delok niki. Apa iki wong maju perang kok nggawa mercon? Mercon iki ampuh, Man. Ampuhe. Nik lampun ngesaki kek. Ah, napa? Mang delok, Man. Iya. Anggepe apa ana gajah kok nyepelekke aku durma ganti kok kepakat. Amuk Suramarta, Jayamarta imbang yen padha-padha. Gajah elepen. Sapa? Gajah elepen. Gajah Setu Bondo. Kau elepen iku bahasa Inggris e. Oh iya. Sa Inggris lu. Ya kaya kowe. Telalemu tak bledosi mercon mati dening aku kowe. Sinong mati Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut amrenggang awito dencengan Ihu bawana langgeng sinunggi tatanawarat wela dinten menika kok pertapan kutha Runggu ning atasipun namung pertapan alit teka dipun rawuhi dening para priyayi-priyayi kondhang menika lho bombong kang tanpa upami sak lebeting manah kala wau kula sampun nampi rawuhipun Sang Tapa Begawan Durna pandhita ing pertapan Sukalima. Lah sakmenika kula nampi rawuhipun menika rak mboten mangling Ki Lurah Petruk Kantong Bolong. Lan ingkang wingking menika pun Ki Lurah Bagong. Iyalah bombong kang tanpa upami sakjroning manah. Gong, aku awake dhewe wis kondhang iki nang kene. Ah iya. Ya alhamdulillah. Dadi ora dadak pitepungan. Ora. Kaya arep nggawe gorengan pitepungan. Ora maksude kenalan ngono lho, Gong. Ora, apa wis ngerti karo awake dhewe ngono kok. Ah iya. Ya wis gek kono gek matur apa anane nek didangu nek ora didangu ya kowe sing dhisiki matur terus. Iya. Nun mangke Ki Lurah Petruk Kantong Bolong. Sarawuh jengandika inggih panjenengan Lurah Petruk Kantong Bolong katuran kasugengan rawuhipun Ki Lurah. Jan mengke riyen. Mangke rumiyin menemban. Sampun ngantos kagungan solah bawa ingkang ngelangkungi dumateng perkawis limrah. Ampun melampaui batas. Kula menika namung kawula cilik, kula niki ming kere, kula niki ming gedibal. Nggih. Kula niki meng begondal. Kula niki meng kawula cilik, kula niki meng ponokawan. Lah kok panjenengan basa kalih kula menika lho. Kula sowan mriki ya sowan ngoten mawon utawa teka ngoten mawon mboten usah dipasake, mboten usah rawuh ngaten mboten usah ngoten niku. Kula niku ngrumangsani nek kula nganti kaya ngeten iki terus nek mengke sirah kula terus saya gedhe pripun. Mongko ikut ngomah ukurane padha kabeh. Ngene ngantos kula nggadahi sifat sombong, ampun ngantos ngaten, ampun ngantos kula niki ming kawula cilik kok disubya-subya kaya pujangga ya, Gong. Heeh. Petruk niku kathah utange lho, Premban. Ampun basa kalih Petruk
Ndek utang kula 106 e. Inggih. Nuwun sewu Lurah Petruk Kantong Bolong kados pundi Mbah? Kula basa kelawan panjenengan menika. Senajan to panjenengan menika nuwun sewu kawula, nanging kula menika ngrumaosi saderengipun kula madeg Brahmana rumiyin kula ugi kawula alit kados panjenengan menika. Pramila tanpa kok kula matur basa dhateng panjenengan menika tanpa wonten sebabipun kula menika ngrumaosi lan kula ngemuti kula menika rumiyin nate dados jejering kawula. Ibaratipun kula nuhuni tetembungan kanceng aja nganti lali karo lanjarane. Kula menika tansah nglebur tapasta dhateng sinten kemawon sinaosa menika kawula Ki Lurah. Mekaten menemban. Inggih. Pramila sampun ngantos kuciwa ing manah menawi kula basa kelawan panjenengan awit kula menika nindaken laku dharma kula ngemuti lampahan kula riyin ugi kawula kados panjenengan menika. Lah, Gong. Sip iki lek bagus. Apane? Pendhita sing wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha ning ora lali karo mula bukane. Lah ngapa e? Panjenengane Sang Begawan Kesawa Sidiki mbiyen ya kawula cilik kaya awake dhewe. Terus panjenengane ora kersa nek ora basa karo awake dhewe mergo ngelingi panjenengane iki mbiyen tau tate dadi apa kuwi jenenge kawula cilik kaya awake dhewe. Mula kang saka kuwi awake dhewe ora apa-apa dibasani ngono. Ora bakal kuwalat mergo kabeh iki wis keparengi Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Ya alhamdulillah, Tru. Ngono kuwi ra panjenengane arep mbuktekke. Mbuktekke piye? Sakwene iki awake dhewe rak mung urip keserakat terus to. Urip kedelak-delak. Aku kuwi lho mendina mung duyak-uyak mendring. Esuk 2000 awan 2000 sore 2000 nganti arep nggih mangane kewuan. Mbok menawa saka ngendikane Sang Begawan Kasiden kuwi mau kuwi ya arep ngandhani ning awake dhewe arep njlantrake nek dhewe besok ki awake dhewe bakale dadi kawula sing utawa wong sing kepenak uripe ora keserakat meneh. Ya mbok kaya. Lah mukti ora ki mung keparenge Gusti kok awake dhewe ora iso mesthekke kaya ngono kuwi. Nggih menemban kula tampi menawi estu menika dados menapa menika. Serenanipun lahir lan batin antawisipun paduka kelawan kula. Inggih Ki Lurah. Lajeng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhap wedo paduka Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Mangke riyin kula badhe matur malih sampun ngantos kuciwa. Kados pundi? Kula kok nampi sembahipun tiyang sepuh menika ora kula badhe kuwalat. Lho, kuwalat liripun? Panjenengan menika gesang wonten ing alam padang menika rak sampun dangu to Ki Lurah. Saderengipun kula ninayraken to ning jagat panjenengan menika sampun gesang, sampun mukti ngawibawa. Wiwit rumiyin dumugi sapriki panjenengan menika tansah pikantuk lan ginanjar yuswa panjang. Panjenengan menika bebasanipun sampun wareg ndahar gembalaning jagat legiasining kawontenan. Kula menika tansih lare wingi sonten kula nampi sembah panjenengan menika rak mangke kula badhe kuwalat. Lah, Gong. Ngrumangsani karo yuswane le. Ngapa? Senajan to dheweke iki juragan, ning ora gelem nampa sembahe kawula cilik kaya awake dhewe mergo ngerti nek awake dhewe iki wis tuwek banget kok ya. Lah kok jaman ndereke Sinuwun Prabu Rama. Rama sapa? Rama Wijaya. Rama Wijaya. Karo Prabu sapa kae, Tru? Dasamuka. Dasamuka apa Dasawisma kae? Dasamuka. Dasamuka. Seprene ra isih urip awake dhewe ning ya wiwit biyen nganti saiki kok mengkere wae. Ya wis ora apa-apa. Mulo pancen darmane awake dhewe kudu dilakoni ngono kuwi. Inggih. Lajeng keparengipun kados pundi? Kula ngaturaken sembah. Ampun ngaten, kula aturi nampi. Mboten kualat, mboten. Lahir lan batin Ki Lurah. Oh nggih kula tampi dawah sami-sami. Ya tak tampa sembahmu penemban. Lho kusik kok. Ki Lurah Bagong kula ngaturaken sembah. Nggih penemban kula tampi dawah sami-sami wajar. Agine kene truk aku nampa sembah ing Piyayi Agung. Kang apa? Nang omah mung diasok-asokke bojo. Aku rak ngingu pitik to.
Usum udan rendeng ngene iki kandange rak mambune ra karuan. Heeh. Karo bojoku aku diunak-unak aku. Mambune iki lho tekan kamar. Wis. Aku tuku sekam 2 truk wae. Boros ya ora apa-apa, butek-buteke bukti karo bojo. Ha iya. Kamarmu sing tok sekam. Kandang iki lho. Lah ya kowe rak turune ning kandang. Ngawur ora ya turu ning kamar karo bojoku ora. Turu ning kandange menek dinesani mergo konangan ya ta. Iya iya. Mesake ngono go kananmu wis ora apa-apa wis tak lakonane ngene terus iya aku ki senenge gur nek dijak latihan nek dijak pentas ki susah dijak pentas ki dite mung liwat tekan ngomah wis dibegal nganti sak tak rewange njaluk amplop kosong ora kena ngono ki ora kok Petra padha kandiran sak sowanmu Panakawan lho niki Penemban Durna iya rawuh teng mriki. Sekawet aku duwe wigati ana ngersani Sang Begawan Ki Sawa Sidi. Nggih. Slamet sowan kula Penemban bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Sampun sanget kula pundi prayogakna sampun boten kirang sekeca. Bagong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan Bagong. Penemban Darna. Gong Durna. Sapa? Durna. Ayo di ngapura kleru-kleru karang prai rada suwe kaya terus dadi akeh laline ya ora apa-apa. Men sak ayak 6 yoja wae lali aku mau ya ora apa-apa. Luput kuwi ora apa-apa. Karang menungsa kedunungan ina lali salah apes lan mati uga sugih utang. Iya. Penemban Durna nggih wilujeng Penemban bekti kula kunjuk Penemban. Bagong tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Nggih. Ki Lurah Petra Kantong Bolong kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Man, kowe mau wis ketemu karo aku. Nggih. Aku sowan mrene tok papak tak tampa pangestuku tampanana Anoman. Sampun sanget kula pundi. Ki Lurah Bagong bekti kula katur Ki Lurah. Oh Anoman, kowe mau ya wis ngenahi detaku. Nggih. Aku tau nang irek iki genine gedene ra jamak-jamak. Asem ora mlekotho wong. Rek kok urupe semene iki lho. Mbrongot rai to kowe engko. Ya ora apa-apa kok. Atene alisku entek engko. Menika malah rek ingkang boten saged dipun colong. Ora iso colong apa? Karo Petruk dicilikke dicolong. Pun prayogaken lenggahipun kula Bagong. Kaya wis ora kurang kepenak Man. Hi, para kawan. Para kan Petruk Kantong Bolong. Padha kanthi slamet sak sowanmu Ponokan Petruk Kantong Bolong lan uga wong kentir Bagong. Gong. Sapa iki? Anake Durna ya. Ya Durna ki anake Mengsatama, patutan karo jaran Gembira Loka ya. Ngawur ora. Jaran Gembira Loka adoh tenan ora. Panjenengan sinten sinuwun? Aku Prabu Sakra Sangkara Nalendra Bali Lante. Wah, Prabu Sakra Sangkara terus. Ah iya. Prabu Sakra Sangkara. Yo. Sembahmu aturna. Piye kula ngaturaken sembah. Bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana para kawan. Sampun sanget ngen kula pundi. Bagong sembahmu aturna. Nggih, bekti kula kunjuk sinuwun Prabu Sakra Sangkara. Yo, tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Sampun kula pundi sinuwun. Nuwun sewu, Ki Lurah Petruk Kantong Bolong. Kula wonten dawuh nembah. Damel kejot marang sing manah kula wonten wigatos menapa sak mangke. Keduga rawuh wonten ing pertapan Kutha Runggu. Nuwun sewu. Sampun ngantos sak mangke anggen kula badhe matur menika duna dungkap awit kula dereng dipun keparengaken matur. Sampun kula aturi wekdal merdika kewala Ki Lurah. Oh iya menawi ngaten kula sagah matur ngersanipun Sang Mremban. Kula aturi midhangetaken ingkang tetela Mremban. Inggih Ki Lurah Petruk. Nggih. Sowan kula ingkang sepisan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pada paduka Sang Mremban Kesawa Siding Mertapan Kutha Runggu. Dungkap angka kalih. Kula senget ngaturaken tebas siti sekul binering ron kala pampun tepuk binten lepan kula nggih kula badhe matur wonten kersanipun
Sang Tapa Begawan Kisa Sidi rek enuk non mekaten. Ora usah ngono kowe to, Truk, kowe ora karep-karep sengguh kok ya. Ora usah sengguh. Ngelingono derajatmu iki ming kere. Iya. Utangmu aku rong tok saur ora usah kakean plungtek-plungtek kowe iki ora. Iya ya, Pak. Ngono kok ora. Nemban. Nyuwun pangapunten mawi kathah lepat atur kula sak mangke anggen kula badhe matur menapa ingkang dados wigatos sing arep mbak kula sewonten saning paduka Sang Begawan Kisa Sidi. Kula menika badhe matur bilih anggen kula sowan menika mboten saking karepan kula pribadi. Anggen kula sowan wonten ngersanipun Sang Begawan Kisa Sidi menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Merga nek kula duwe gegayuhan niku wis cukup kula nggih harapan mawon, cukup kula nggih pengangen-angen mawon. Mboten kedah kula gayuh mekaten. Nanging sedaya menika kula mboten badhe kasempatan kula dumugi mriki menawi mboten wonten ingkang utus lan menawi mboten wonten ingkang dawuh lan Petruk kalian Bagong bilih kula kinansanipun Sang Pinandhita ing Kutha Runggu nggih Sang Begawan Kisa Sidi. Lah sinten to ingkang kepareng utus dhateng Petruk Kantong Bolong senes kok Bapak Semar senes kok para Pandhawa. Nanging ingkang utusan kelawan kula menika inggih menika pun satria ingkang sakmangke sampun kondhang wonten ing jagat kagungan gelar lananging jagat lancuring bawana pengamak Tirta Gaya Teja inggih menika panengah Pandhawa satria ing Madukara inggih menika kang kasih Raden Arjuna inggih ndara kula Pandhara Janaka. Mekaten Ki Lurah. Nggih. Lan Ndara Janaka menika paring dawuh kalih kula Petruk Kantong Bolong kowe sowan ning pertapan Kutha Runggu ngersaning Sang Begawan Kisa Sidi. Begawan Kisa Sidi kuwi dadi lantaran tumedhaking wahyu iki menika Wahyu Makutarama. Wahyu Makutarama, Tru. Iya. Arep ketrucun wahyu katentreman ngono. Sekarang biasane Petruk karo Bagong metu kuwi nek lakon wahyu katentreman kok ya Gong. Saged. Ah iya. Tumedhaking Wahyu Makutarama menika badhe dipun senanani lan badhe pun lantari dhateng ngersanipun Sang Begawan Kisa Sidi. Lah pramila sowan kula menika menemban. Sowan kula wonten mriki menika kula namung badhe sepisan nglebur tapa asta kalih nyadong tumurun Wahyu Makutarama badhe kula aturaken wonten ngersanipun Ndara Janaka. Wonten wujudipun Wahyu Makutarama menika menapa kula aturi paring dawuh. Menapa wujudipun gendhaga ingkang isi tirta Makutarama? Menapa wujudipun pepakem, menapa wujudipun cahya sumunar ingkang kaduga arsa manjing wonten rekening titah mekaten. Ngajeng Siti Gong Siti Tanaya Mijil tukanira Sang Narapati Penemban Durna menika Petruk iya lole kentos waru gempal manyar-manyar duk neng drungkul wana alas dadi wana ora mengko sike ya penemban sing gedhe pangapuramu yen to aku keduga wani ngungkurke marang kang dadi palengganmu. Ya pilenggahmu keduga tak ungkurake mergo aku arep paring wangsulan kelawan menungsa sing sowan ana ngarepanku iki. Inggih Penemban Durna kasumanggaaken nanging nuwun sewu. Menapa prayoganipun gandeng kula mriku ingkang nampi daya utawi tamu menika. Pramila kula ingkang nggadahi wewenang paring wangsulan dhateng sinten kemawon tamu utawi daya menika Penemban. Ora sah. Ora susah dadak kowe ketayalan maringi wangsulan kalawan Petruk Kantong Bolong. Lho, cukup Begawan Durna wae sing keduga iso menehi wangsulan. Marang apa sing dadi panjaluke Panakawan iki? Mekaten. Iya. Ya menawi kula sumanggaken Penemban Durna. Petruk, wonten dawuh, Mbak. Nggonmu sowan iki kowe diutus karo Janaka. Iya. Iya, nggih. Jan kula niku diutus kalih Ndara Janaka ing Madukara. Petruk kowe sowana nyadong turun Wahyu Makutarama. Petruk, wonten dawuh. Ngertiya, mangertiya. Mesti tuwa tandha pitakon sakjeroning atimu keneng apa? Lan apa wigatine Begawan Durna? Sowan ana ing pertapan Kutha Runggu. Lho lah wigatine napa? Lah malah sakniki gandeng panjenengan pun sak pejago ngadu arep rembukan kalih Petruk lamang maring dawuh. Kok sajak panjenengan kok duka-duka nesu-nesu niku enten apa? Hati-hati lho, Tru. Lah ngopo?
Biasane Durna ngono kuwi mung arep nantang-nantang. Nah wis nantang-nantang terus ngetokke Kurawa 100 budalan gleng ngel ngono kae. Lah engko terus awake dhewe perang. Nek biasane ya kok ngono nek iki engko mbah Kurawa kuwi mung gedhe akale tok kok akale cilik. Mung sak melinjo. Akale Petra, wonten dawuh. Kowe aja amal omongan karo adimu. Nggih. Kowe diutus karo Janaka sowanmu ana ing kene iki diutus karo muridku. Nggih. Kula ngertos. Janaka kuwi siswaku. Biyen nalika dheweke ajar manah kuwi sing ngajari aku, sing maringi ilmu babagan jemparing kuwi aku. Nggih. Kalebu iso duwe bojo saiki seprana-seprene bojone ngendi-endi ana kuwi merga le maringi Asmarandana panggendam. Guna kasantikan Asmara Tantra kuwi sing maringi Begawan Durna nganti talilani aku wadat mung trima ngrabi marang jaran mergo aku lila ngilmuku dikukup karo anak muridku ya kuwi ngaran Janaka. Nggih, lajeng kowe ngerti ya Petra? Lole ngarep mau kuwi janjane aku wis meper marang mubal babaling kanepsanku Petra. Aku wis meper marang mubal babaling kanepsanku. Aku iki ora arep nesu-nesu ning ngarepmu, aku iki ora arep nesu-nesu karo sapa-sapa. Mergo aku rene iki arep nyadong tumuruning Wahyu Makutara mau uga bakal tak aturake nang saning anak Prabu Duryudana sakurawane. Lah saiki ngene Petra, saiki ngene. Gandeng Janaka kuwi wis marambah makaping-kaping, wis bola-bali ora mung pisan ora mung pindho nampa kanugrahan saka dewa. Oh, njaluk kalodhangane, njaluk kalilanane. Janaka sagedhakan iku ora sanggayuh tumuring Wahyu Makutara ama Petra. Jaja montap lir kentat tuku yayasinipi. Netra kocak ngondar andir. Oh, mengeriyen menemban we lah kok malah dadi seling surup antawisipun guru karo murid menika lho. Nuwun sewu. Ndara Janaka le paring dawuh karo Petruk kuwi mung merga kula niki abdine Ndara Janaka. Nek kula senes abdine Ndara Janaka tangeh lamun lan sengara kula bendipun dawuhi kalih Ndara Janaka. Lah nuwun sewu Wahyu Makutara niku jlentren apa Petruk iki ya ora dong. Petruk niki ya ora ngerti lho Mremban. Lah panjenengan niku rak mesti kemawon ugi dereng mangertosi Wahyu Makutara menika wujudipun napa, bentuke kaya ngapa rak panjenengan dereng pirsa. Lah kok sowan rawuh wonten mriki badhe gayuhaken kanugrahan menika kagem para sata Kurawa. Nuwun sewu menemban, nuwun sewu. Kula tak matur napa wontene lho. Kurawa niku watake nista budine Candala, pambegane Angkara. Kamangka wahyu utawi kanugrahan menika badhe langgeng, badhe jenjem kang sarta jenak manjing wonten rangganing titah. Menawi titah menika resik lair lan batine. Lah Kurawa menika laire kemawon reget apa melih batine niku nuwun sewu. Dewa ngendi sing keduga saguh, dewa ngendi sing kesdu, dewa ngendi sing kersa maringake kanugrahan teng para sata Kurawa. Mang mikir menemban. Manus maring jajalanan sekertaning bawana iblis lanat setraya li benentang laut. Petruk kantong bolong. Petruk kantong bolong. Nuwun sewu menika Sinuwun Prabu Sakra Sangkara ingkang sajak badhe duka. Yo. Wah, menungso ora tatanan. Nreweteh ucapmu kaya betek sewu nembuk pategalan drwili kaya grojokan. Ning atase iki guruku iki sesembahanku. Ingkang maringi ilmu kawan nalendring bali rantai ya aku ya Prabu Sakra Sangkara. Lah kok kowe iki kawula cilik derajatmu mung gedibal. Derajatmu iki mung wong kere. Lah kok kowe wani delangap-delangap ngina marang guruku ning ngarepanku. Oh, sik. Sing ngeceh gurumu iki sapa ya? Hah? Sing ngeceh gurumu iki sapa? Ora engko sik, kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Aku mau muni kula wau matur Kurawa niku watake Angkara budine Candala pambegane Nista. Niku.
Kowe ngerti ora? Iki gurune sapa? Gurune Parasata Kurawa. Lah, aku iki uga perangane Parasata Kurawa. Aku ora nrimakake. Senajan to kowe ora ngina marang asmaning guruku, ning kowe ngina marang asmaning Parasata Kurawa sesembahanku. Truk. Areng ngopo, Gong? Arek kisra. Weh. Nek ngomong apa-apa nganggo dipikir lho, Gong. Wis tak pikir ket mau. Nganti tak rewangi ora ning kamar mandi. Lah ngopo? Banyune mati ya. Aku ki mikir kudu kepiye nek iki mengko nganti enek lelakon apa-apa ning dalan. Terus karepmu? Ndoro Janaka ki nek duka, nek nesu, nek temandang alus. Heeh. Nggunake akale. Aku ya nggunake akale ora kurang akal. Lho. Jare nggunake akal kok ora kurang akal. Amen. Malah genjike maju, genjek cengelmu kuwi. Menungsa baguse kok ngene padake genjek. Hei, Prabu, sama Metro. Sokro Sangkara. Sokro Sangkara. Ratu ngendi kowe? Bale Rante. Bale Rante. Kowe lah anggepe kok. Oh, kowe lah mekutamu ki mekutan kodan to. Tukang Malioboro kok gleleng. Lho isih ana cap regane. Mas, wis aku tak omong karo kowe ya. Kowe ora ngomong apa? Apa kowe kudu wani nrenggalange kridane Nalendra Bale Rante. Weh, lha aja kok kowe dewae tak tantange. Lho. Dewa mbok tantang. Heeh, Semar kae dewa ya, Tru. Heeh. Bendina tak tantang, aku ora kuwalat. Ayo. Saiki nek kowe arep ngelek-elek kakangku Petro, mungsuhe Bagong. Lho. Apa kowe wani karo aku? Apamu sing tak wedani? Ayo. Peluk gandang dening aku. Melarak metu njaba. Wani ya kowe nenggalangi kridane Bagong. Wah, menungso ora tatanan. Suke kendel bondo wani. Wis jelek nyawang. Blaring jagat seming rembulan. Wis ora usah ngeci wis ayo metu njaba tak tandangi legane atiku. Ayo, anggepe apa? Cas apa? Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya
Prananggana magawya klarira wang oh Lombora malang kerik kalekmu badhek kok marang aku ora kok beradus kok yoga majan 3 dina ning Madukara ki ora tadi entuke adus karo Ndara Janaka karepe mengkon ngancani tapa wae karo mengkon ngancani prihatin wae aku ya gumun karo ndarane awake dhewe siji kae. Ha iya. Kurang apa to jane uripe iki? Sugih wis. Heeh. Mukti ya wis men anu dadi wirangane Pandhawa. Heeh. Bojo ya akeh. Heeh. Prandhek punaka isih wae tapa nguber apa to kaki? Embuh aku ya ora dong kok. Aku sing uripku keserakat kedelak-delak kaya ngene tak syukuri kok, Gong. Ha iya. Ha iya. Randene kok Ndara Janaka kok ora iso bersyukur ora. Ya mbok wis mbok menawa darmane ngono kok. Heeh. Karepku nek wis ora betah dadi satriya ki to Ndara Janaka, ampun genjenengan iku madheg Brahmana mawon aku ngono. Ha iya. Mah aku cok ditapuki cangkemku. Lah cangkemmu ki tapuk ebel kok. Hah? Cangkemmu ki penak nek ditapuk. Luwih penak cangkemmu. Wis tau jajal cangkemku apa? Wis. Wis ki piye nek kaya ngene iki? Piye apane? Delok kae. Oh, alah, Gong. Ratu mbale ranting ki ranting ora nggawa wadyabala. Heeh. Ane kae deloken kae. Kurawa dampyak-dampyak kae, Gong. Wah, lah kok do nggawa gaman sajarep ngrocok karo awake dhewe. Ngrocok. Pecah siramu. Lah kowe ngomong ya kleru-kleru ora cetha kok. Ono cangkemmu mariprana kok aku nang mburimu ngomong ki sing seru, ngrocok gaman karo awake dhewe. Lah ora ngono. Ora penampane iki ra sing ora-ora to aku ora pati krungu. Arep ngranjab gaman. Nah ngranjab ngono wae dadi aku ora seling surup. Ah iya. Ketoke tembus simpenku mabengi. Apa? Aku ngimpi dirubung manusia sendok. Arep dirubung Kurawa. Kurawa iki gedhe madange tok. Ha piye iki? Apike piye? Nek apike ngene ya, Tru. Piye? Matur Ndara Janaka wae. Matur piye? Iki awake dhewe mulih. Heeh, terus. Awake dhewe mulih matur apa enake den iki saingane sene sinten-sinten, saingane le sampeyan arep gaya wayu niki guru panjenengan piyambak, Begawan Durna sing arep sajak mbebeda lakune sampeyan. Ngono ya, Gong. Heeh. Ning nek aku ki arep kere iki pambeganku satriya kok, Gong. Tinimbang mundur wirang luwung nang kene mati dadi batang tak wujuti. Ah karepmu rak terus kowe nek mati mungsuh Kurawa terus kowe arep dipendhem nang taman makam pahlawan ngono apa piye? Awe iki mengkere mbok yo mawas diri. Ayo wis. Bali wae yo. Ayo. Anoman Pracandha Seta. Lho. Anoman ta iki? Cocak rawon kapimendho. Oh. Lurah Petruk kalian Ki Lurah Bagong badhe tindak dateng pundi Ki Lurah? Arep bali man ngapa kowe? Nek arep nyilih det kene iki ora nggone wong dedet. Kowe keserakat kok. Musik to Gong mbok menawa nek wigati. Mboten Ki Lurah. Kula mboten badhe nyambet arta menika mboten. Terus piye man karepmu piye? Nuwun sewu kula mireng menawi panjenengan menika badhe kondur kok kula malah wirang. Lho. Wirang sebabe apa? Nuwun sewu. Panjenengan kekalih menika rak nglabuhi dhateng ndara kula. Inggih menika pun Ndara Janaka inggih Raden Janaka. Heeh, terus lah nuwun sewu. Anggen panjenengan badhe nglabuhi kaliyan pun Raden Janaka menika badhe gaya wayu Makutharma menika rak sainganipun Marasata Kurawa. Heeh, njenan. Lah nuwun sewu. Anoman niku ngrasake labuhane para Panakawan kelebet panjenengan kalian Kyai Semar Badrana niku sampun mataun-taun lho, Ki Lurah. Kula menika sampun kathah dipun biyantu kalian pun para Panakawan.
ugi para Pandhawa menika ugi sabiyantu dhateng gesangipun bot repoting gesangipun ingkang abdi pun Anoman. Terus ngarepmu menawi dharaturipun ingkang abdi pun Anoman panjenengan boten sisa kundur cekap lenggah ingkang sing wonten mriki mawon. Ideping tekad kula menika badhe males budi. Males anggen kula gadhahi utang budi kaliyan panjenengan iki Lurah Petruk Kantong Bola kan pun Lurah Bagong menika. Terus kowe arep ngopo, Man? Kula badhe ngunduraken para sata Kurawa ki Lurah. Sik, kowe omong ngono kuwi tenan apa ora? Ih, estu, lahir terus sing batin. Metro sang kedwel be. Prabu Kantong Boleng. Kira nek arep suluk gawe cakepan Petro Kemijilen. Wis lambung. Petro Kemijilen yaene kok wis mijil ora. Ya, Man tak sekseni. Kowe iki pendhita. Arep kowe wis ngracut busana satriya, arep kowe nganggo busana pendhita ana tembungan sabda Brahmana Raja. Nek nganti aturmu iki mengko wali sing dadi sabab sengsara uripe Anoman dudu kok Petruk ning sing gawe jagat. Kula lair lan batos. Kula sagah nampi paukuman saking ngarsaning Gusti menawi kula atur dura ki Lurah. Ya wis. Nek pancen lahir batin aturmu kuwi arep mbantu karo Petruk karo Bagong, ya kono tak sawang jogetmu, Man. Nyuwun pamit. Hati-hati. Kancane diwangi kok ya kok. Ayo delok, ayo. Anoman iki malah. Wah. Wah. dalan ning dalan akeh wong mati mati keneng apa mati dikaning kaya suto caca mranteng kikir sok manyo raganya terus kalinteng Pak saya
tuwa ora saya mendol saya ndodro kowe parat. Hei, Arwan. Ora pangling. Ki arep nganggo topi ning raine Kartomarma. Ayo. Wah, kowe ora pangling karo aku, apamu sing tak pangling. Saka rupamu, saka dapurmu, saka wujudanmu. Wiwit biyen nganti seprene Anoman kuwi apal. Luwe-luwe pambeganmu sing kaya setan kuwi bangsat. Wah, ngilani karo diadani Kartomarma. Ayo apa-apamu? Kowe mbelani karo kere-kere kae. Dudu kere-kere kae sing tak belani, dudu Panakawan kae ingkang tak belani. Nanging aku mbelani marang laku darmaning satriya, najan aku wis ngaracut busana kasatriyan mulya aku ngrasuk busana kabrahmanan. Nanging taunana windanana nganti besok Anoman tekaning pati, aku tetep duweni jiwa satriya. Kurawa kuwi luput-put. Kurawa kuwi kleru, mula aku kudu mbelani sartane aku kudu benerke. Mbelani marang perkara kang adil sarta mbrasta perkara kang angkara murka. Walah, ayo ceramah wae kowe ket biyen kowe. Kowe iki meng kewan kok nyeramahi menungsa lho kowe iki. Kowe nek nang nggonku kono kuwi meng diobong urip-uripan kowe iki. Mergo kowe dadi hama tetanduran. Apa-apamu aku ora wedi, arep mbok obong aku wis tau diobong. Jaman Prabu Dasamuka biyen ana lakon Anoman obong, aku diobong nanging aku ora kobong. Malah mekar saliraning Usada. Awakku dadi gedhe Triwikrama. Ora sah umuk kowe Kurawa ki nggone wong umuk. Nek ora tak kendeli umuk luwih kendel. Ora-orane Kurawa bakal mendha karepane. Ayo, apa-apamu? Kowe ngejak apa tak ladeni jogeta sak marmo tak kendangi. Wah. Keparat menungso ora tatanan kowe Anoman. Kaya wis kendel-kendel ya. Para jiwa bekalan Brahmana pati kantoran bau cekel sabuk milang tatu gasik-gasik kejote pati. Kowe apa aku sing tekaning pati? Madya jangka ora bakal tak tinggal loncat. Yo, ora minggat tak kebiri lo jual gua beli. Cahya. Awas. Woi. Waduh. Awas. Dikoyo dhewe. Alas. Hi oh hanya. Hi. Oh hanya. Weh. Oh ha. Weh. Weh. Wah, keblongan windu. Hei. Melirik. Awas kowe. Ha. Ya.
Bapamu galugalan tenan. Oh, sini. Chandra kowe. Kaya Tom and Jerry. Oh hanya. Oh wah. Awas kowe. Oh iya. Dikira aku ra iso males kok. Rene. Ngantem kok genti. Aku dadi wayang tengen saiki. Oh, yo. Ha. Yo ngantem kok. Oh, yo. Ha. Ha. Yo. Sirah aja ming trimo dodo. Ayo.
iki saatnya aku males. Oh, oh, ya, ya. Oh, anggepe opo? Oh. Rene. Atau senang saja. Oh, oh, mas, oh, ya. Waduh. Aduh. Isih eling aku. Podang ngampiri, podang dasmu kuwi lho. Iki manuk iso omongan. Ayo apa-apamu? Garuda mampira tanding ana wah. Sugih kendel Bondowani. Derajatmu ki mung kewan kok arep mungsuh satriya kaya aku. Apamu sing tak medeni? Hei! Asem. Sirah diteleki. Heh. Rene. Nek pancen kowe satriya mudhuna aja ning dhuwur. Anggepe apa? Wah! Bajikul. Kok mundur, Le? Manawe iki urung tatu kulitmu. Kowe urung sengkleh pundakmu. Cangkeme mbok sing apik nek omongan kuwi, Le. Lho. Wong kok malah dicangkem-cangkemke. Ora sida perang lho. Lah ngapa kok ora sida perang? Mungsuhe gajah. Ana karo gajah kok wedi. Lho, sik. Apa? Iki rak dalam rangka.
Iki rak ceritane ngundurke Panakawan to. Heeh, anu iya, anu nggih. Ha kok dadi eneng gajah barang iki. Ceritane niku ngeten. Heeh. Cantrike Begawan Kasiden niku Kesawa Sidi. Hah? Kesawa Sidi, ora kok Kasiden. Dudu Kasiden? Dudu. Oh. Kesawa Sidi. Cantrike niku rak kewan-kewan. Heeh. Terus cantrike niku bangsa Anoman. Heeh. Terus kula wau ngerti enten Garuda Mahambika barang. Terus niku gajah niku sing maju. Lah mulane kula wedi mundur nyuwun solusi panjenengan. Lho. Dur. Anu pripun? Kowe iki nek dong iso muni R, nek dong ora iso muni R. Nggih ngaten iki kula niku. Kula niku wonge dong-dongan kok. Nek dong kanca, nek dong ora. Nek dong nerima, nek dong ora. Ngoten niku. Pokoke wiwit bulan wingi niku kula mangkat wayangan teng pundi-pundi niku sakniki ming dhewe. Wis ora karo kanca. Oh, lah biasane kae kanca nika kanca, kancamu tenan. Nggih. Lenang Dede sing wedok. Ora lak kancamu ki sing lenang kae to. Oh, nggih biasane nggih kali nika sing ora iso noleh nika to gulune. Heeh. Nang niki sing setunggale, Man. Oh, iya. Sik, Man. Apa? Kula duwe pandangan. Pandangan apa? Mang tenggol wae. Delok niki. Apa iki wong maju perang kok nggawa mercon? Mercon iki ampuh, Man. Ampuhe. Niki kula jejelke teng telalene gajah nika. Heeh. Posisi mercon iki ajeng urip. Heeh, terus gajah mbledos. Sak telalene sak sirahe gajah mbledos merga dayaning mercon menika. Arep tok jajal. Ajeng kula jajal. Kula pun ngesaki rek. Lho iso muni R kowe. Iso dong-dongan. Kula niku dong-dongan. Kula pun ngesaki rek. Nah, napa? Mang delok, Man. Iya. Anggepe apa ana gajah kok nyepelekke karo Durma Gati kok kepakat. Amuk Suramarta, Jaya Marata imbangi ing padha-padha. Gajah elepen. Sapa? Gajah elepen. Gajah Setu Bondo. Lah, elepen iku bahasa Inggris e. Oh iya. Sa Inggris lho. Ya kaya kowe. Telalemu tak bledosi mercon mati dening aku kowe. Delok ki apa ki? Maksudnya apa? Gajah semono gedene mungsuh Durma Gati semene cilik kok kowe jireh geteh wedi mati kowe, malah mlebu guwa. Ayo, aku ngerti kowe, kowe ketok telalemu kowe. Telale kok buntet. Nek biasane telale iki anu ae. Kaya irong ae, bolongane iki wanengen iki bolongane kok ming tengah ngono. Weh, kudu telale, Dek. Rumangsamu apa kowe? Ya tak sumetke mercon
mercon tak lebokke nggon gua iki sing tanggo ndelik iki kowe mati. Aku kalayat. Ditane ngono kowe. Mati kowe. Yakin modal tenan kowe saiki. Lho. Apa ya. Aduh. Piye, Dur? Oh, gajane, Wan. Heeh. Ora kuwi kok. Cangkemmu mamrak-mamrak cangkemmu iki. Ya jirit asih. Ya jajak kowe nek jenenge Wan. Ngapa kok dadi nduwer? Nek nduwer niku kedhiye? Nduwer niku kegiye? Iki niki saya pakas. Ha ngapa? Piye gajahe wis mati? Alah, mbok men mboten. Jare tak bledosi mercon. Lah niki lho mercone mbledosi cangkem kula. Ha ngapa? Lah aku nguncalke rekeke sing tak uncalke malah rekeke ah jan kopah-kopah jahit pitu iki. Kowe kok aneh-aneh to, Dur. Mboten kali aneh-aneh, Man. Kula niku kebledosan mercon. Ora tiba, mboten. Nggih jane niki lho, cangkem kula sing dhuwur niki lho. Niki lak nggih kopah-kopah mergo tiba dek tanggal 8 esuk niku to. Heeh. Lah kok niki ketambahan kebledosan mercon wae jane lelakon. Aju. Ana mundur ora. Ayo sapa iki sing urung maju? Ru. Hara. Ru mangsane apa? Kira kula urung kalah ngoten napa pripun? Urung menang, urung kalah, urung menang napa pripun? Dikira kula urung maju. Mung suwe sintenan? Mung suwe komplit le. Anoman nenek. Waduh. Terus kok terus iki lah. Garuda Mahambira. Gajah Setu Banda, Petruk karo Bagong. Mangsu minggir. Kuku kula duwe pusaka ampuh. Apa? Mang tonton. Mengkari niki enten baterene soalnya. Niki. Apa kuwi kok ngelembreh? Lho nek pun diombeni pakani ndok bebek mboten ngelembreh ngaten niki. Niki lho. Niki enten saklare nek kula pencet. Mang Sawang. Radi mriki sampean. Oh iya. Pak ndelok pusakamu kok apik. Apik mawon. Mang Sawang medun. Heeh, iki kok kaya bathok. Dudu. Nene iki sesanes bathok. Lah apa? Pun pokoke Mang Sawang kula pencete saklare. Iya. Oh. Lho. Ha kok alon-alon ngadeg. Nggih ngadeg niku nggih alon-alon. Mboten iso dipeksa. Oh, iki tok pencet pisan ngene iki. Nggih, tak tambale kula pencet pisan ngeten iki. Heeh. Terus nek mbok pencet pindho ngeten niki. Kakek aneh ya lah. Wong tua diplekodho ora. Ngapunten man rada mundur sampean. Iya. Niki lho Mang Delok, kula pencet. Ah. Ah ngeten niku. Oh ya.
Coba meneh. Ngeten iki ya. Des. Des niki kula iso ngantem tanpa menyentuh. Oh ya. Sing nyambut gawe pusaka kula niki mangsu mikir Petruk kali Bagong tak ndangling. Wis kana. Kurawa kok terobosane aneh-aneh ora. Endi sing pusakane mercon. Ayo umume pusaka ki tombak karo pedang. Cangkeman sampeyan niku. Hus. Wong tuwa kok dicangkem-cangkemke ora. Rumangsane apa? Maju gong. Oke. Dikira kene wedi. Ha iya. Delok kae citraksi kae. Heeh, mbuh kan nggo apa kae, mbuk. Widyandara Cintraksi. Iya, Petruk. Nggih. Ngastana apa niku, Ndara? Pupune sinten? Pusaka. Tak kira nek arep dum-dum pupu. Kula arep wae. Eneng pupu tuwek. Hus. Tuweke tawake. Petruk. Pripun, Ndara? Kowe kuwi batur. Nggih. Aku bendaramu. Terus kewajibe kowe nyengkuyung karo aku, kowe misungsungake bekti karo aku. Serananipun kowe gelem tak antem nganggo pusakaku ya Petruk. Oh nggih, nggih. Manut kula niki ming batur kon ngapa mawon manut kula. Wah niku sarung tinju to, Den. Bener. Coba mawon diantemke teng kula. Kusik tak pencet. Nah, iki tak pencet iki, tak pencet pisan ngene iki. Nggih, ya. Gek nganteme kapan? Delok iki. Weh, lah apik ngoten. Niku otomatis. Oh, otomatis. Nek baterene arep tuku ya. Mbah. Ajeng kula nggih napa? Mbok menawa nggo napuki bojomu. Iso kula tapuk dhewe. Nganggo apa? Lontrong gondro. Apa kok aneh-aneh ora. Wong kaya ngene iki ora main bojo kula. Weh lah canggih ngoten kok. Canggih. Nah, ning kok ora lara niki. Waduh entek baterene Petruk. Sik tak deloke. Nah. Kula dereng marem kok sampean antemi dereng marem kok. Sik tak utek-utek iki, tak utek-utek. Lho kok marem rene? Lah kirangan iku ajeng napa? Modar. Pusakane error. Akine suwak kae. Ha iya. Anggepe apa ya resiki bareng-bareng kok. Kurawa.